Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin anbiya wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij 'alal muslimin. Ya Rahman Ya Rahim.
ربي فاغفر لهم وقل لأخوانهم فارجع على المسلمين Bapak, para ibu ingkang minulya sedaya. Sareng-sareng nata niatipun, mugi-mugi kita anggenipun ngaspikan tu ilmu ingkang nafi. Dados sakelantan kawilujengan kita sedaya donya ngantos dumugi akhiratipun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا وَقَعَ الْقَوْلُ عَلَيْهِمْ أَخْرَجْنَا لَهُمْ دَابَّةً مِنَ الْأَرْضِ تُكَلِّمُهُمْ أَنَّ النَّاسَ كَانُوا بِآيَاتِنَا لَا يُوقِنُونَ وَإِذَا وَقَعَ لَنَالِكَنِ تُمِبُوا terus terjadi apa al-qalu pengendika tekesi ketentuan masa kehancuran alam alaihim ngatasi para manungsa akhrajna mongko ngetake sapa sing lemari menungso ta wong kafir tabatan ing kewan sikil papat tabak kados ingkang sampun kula terangaken menika ngetoake mina adi saking bumi tu kalimum kang padha gunemi sapa dabah ing menungso ananas ing sate meneh menungso iku kanu ana sapa nas bi ayatina kelan ayat ingsun rupane Quran iku layukinu naura podo ngiyakinake kabeh wa yauma nahsuma ing dalam dinane ngumpulake sapa ing semingkuli umat ing saking saben-saben umat fojan ing sak gerombolan miman kan tetep saking man golongan wong yukadi bukang podo ngorake sapa man bi ayatina kelan ayat itu fa mongko teman iku yuzauna podo dikumpulake apa fauj idza unaliko podo teko apa faujun kala ngedhau sapa Allah akadzabtum apa to podo ngorake sira kabeh bi ayat iklan akingsun walam tuhitu ora podo nglimputi sira kabeh bi kelawan ayat kan ayati ilmat ing ilmu amma da kuntum ta'malun bali apa ana sira kabeh iku tak malu na padha nglakoni sapa sira kabeh wa waqa lan tetep tumiba apa kalu siksa alim ngatasi man bimas babarang dolamu kang padha nganing sapa man fa mongko timan iku layan dikuna ora padha bisa ngomong kabeh artosipun kirang langkung wa idza waqa'al qawlu 'alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum ananasakan bi ayatin la yuqinu apabila perkataan atau ketentuan masa kehancuran alam telah terjadi atas mereka maka kami keluarkan hayawan yang dabbah yang bernyawa dari bumi yang akan mengatakan kepada mereka anna nasa kanu bi ayatina la yuqinun bahwa manusia dahulu itu tidak yakin kepada ayat-ayat kami wa yauma nahsyuruhum min kulli ummatin fawjan mimma yukadzibu ayatina fahum yuzzaun la yuqinun ay la yu'minuna bil qur'an al mustamil al ba'thi wal hisab wal iqab dan ingatlah pada hari ketika kami mengumpulkan dari setiap umat segolongan dari orang yang mendustakan kami lalu mereka dibagi-bagi atau dikelompokkan hatta idza ja'u qala kadzabtum bi ayati wa antum tahitu biha ilman amada kuntum ta'malun hingga apa apabila mereka datang dia Allah berfirman
Qala akadzabtum bi ayati, mengapa kamu telah mendustakan ayat-ayat kami? Walam tuhitu biha ilma, padahal kamu tidak mempunyai pengetahuan tentang ayat-ayat itu. Kamu tidak mengetahui tentang masalah itu. Apakah yang kamu lakukan? Ada kuntum tamal. Wa waqal qalu alaihi bima dulamu fam la yantikun. Kemudian wa qalaku tetaplah siksaan bagi mereka disebabkan kelakuan dosa, kelakuan dolim, maka mereka di sana nanti tidak akan bisa berkata. Faum layan tigun. Artosipun ngeten, idza waqal qalu alaihim akhrajna, apabila perkataan, maksudnya perkataan meniku ketentuan masa kehancuran alam, berarti kiamat. Akhrajna lahum dabah, kami akan mengeluarkan dabah. Tukallimuhum, akan mengeluarkan dabah dari bumi. Yang dabah atau hayawan itu akan mengatakan kepada manusia, kanu bi ayatina laikun, mengapa kamu sekalian tidak mempercayai atau tidak meyakini pada ayat-ayat kami. Tadi niki bakal terjadi idza waqal qalu alqalim, niku maksudipun ketentuan masa kehancuran alam, tegese dina napa? Kiamat. Lah akhrajna dabatan, dadi dabah niku koyo sing tak terang kene iki. Ndase kaya napa, awake kaya napa, bener sampun kula terangaken. Ha niki dabah nggih ngaten menika. Lah dabah iku termasuk sing kula terangake niku anggar ketemu karo wong mukmin ya. Engko dicap mukmin nggih to nggih. Nek ketemu wong kafir dicap kafir. Lah dabah niku. Lah dabah niku mangke rak ngeten. Antara dabah kalih matahari, munculnya matahari dari barat dan dabah itu hanya iring-iringan. Bisa dabah dhisik, bisa matahari dulu. Lah niku nek wis dabah ki muncul utawa matahari terbit dari barat, iki sing maune lakone Allah banjur kepengin dadi apik iki wis ora ditampa. Wong njaluk ngapura ya wis ora ditampa. Mergo wis akhir. Iku nek sak durunge niku isih guru, dadi engko muncule dabah utawa muncule matahari dari barat, niku ora sak durunge engko bakal ana gelap gulita 3 hari ngeten nggih. Wis iki poine mawon. Nek wis muncul dabah utawa muncul matahari, itu nanti akan berturut-turut terus-menerus. Makinnya tanda kiamat yang besar akan terus-menerus bablasan. Sing akhir mangke geni api yang menggiring manusia yang bisa apa itu bisa membakar laut, dadi laut, dadi lautan api. Nek cara Jawa iso ngasatke segara. Lah iku wis ora iso ditabrak sapa mawon. Janji ku nek wis geni iku wis giring menungso, kuabeh segara asat menungso kabeh jenuh. Itulah kemudian wa idal jibalu suyirat wa idal kawakib tasarat, gunung meletus, gunung mebur nang awang-awang kaya mendung. Wa idal kawakib tasarat, bintang-bintang padha ceblok. Terus iku buari bumi wancur. Nek pun iku bablasan. Nek pun anggere dabah kalih matahari saking kulon muncul saking kulon, nah niku bablas. Nek sakniki dereng. Mung dajal mung durung teko kok. Engko jek isa barang, ngene niku. Ha isa ra engko jek muncul nang bumi, engko jek bojo barang nang Saudi. Niku meso jek rada sauntara. Niki yo gelek toto-toto.
Terus senajan nek insyaallah nek kula panjenengan insyaallah ora menangi nggih. Muga-muga aja menangi kiamat nggih. Insyaallah ora. Ning muga-muga persiapan mawon, persiapan kanggo sang mati nggih. Dadi langsung fokuskan mengutamakan agama. Dadi lek ngono sing dunya wis kurangi. Pun mikirke masalah keselamatan besok mawon nggih. Soale apa? An-sa'ata la'atiyatun la raiba fiha. Kiamat ini mesti datang. Niki kula aturke paling akhir iki ku ngeten. Geni. Geni iki nek muncul ngiring menungso wis kabeh segara dadi lautan api. Nek kowe mengkono, kok kula terangke. Gunung-gunung jeplok padha idal kibah apa idal jibal sirat lepas dari tempatnya. Nek cara nang Quran kan ngeten, Quran niku jelas. Gunung bakal mabur ana ing awang-awang. Engko bakal matahari ceblok, bumi langit ceblok, tabrakan. Iku kene kaya ngene iku, masyaallah. Kita tidak bisa membayangkan. Insyaallah muga-muga aja menangi nggih. Ini nek buyute kita ya mbah. Amin muga-muga kita iki paringi selamat. Yo sabisa-misa lek ndonga aja dhewe kula lan sak anak putu lan keturunan kula sedaya ngoten nggih dipun paring ana wilujeng ngoten nggih. Dadi niki kula ora kemeden medeni ini yang menjadi keiktikotan atau keyakinan kita orang Islam. Ini yakin terjadi innasata laatiyatun la raiba fiha. Kiamat pasti datang laatiyatun lamilam tidak nggih kan? Pasti datang la raiba fiha, tidak ada keraguan lagi. Hanya kita sama apa dirahasiakan oleh Allah. Lah ditasbut dapah iku nek metu, engko bakal ngomongi karo menungso. Ana nasakan bi ayatina laikinun. Ae menungso, kenang apa kowe ora padha ora padha yakin anane Quran. Ora padha yakin karo anane Quran iki sebab apa? Wa yauma nahsyuru min kulli ummatin fawajan mimma yukadzibu ya ayatina fahum yuzaun. Menungso iki engko bakal dikumpulake karo Allah. Sak pondok. Dadi karo miturut mengkone nang alam dunya iki kumpule karo sapa? Nek kumpule karo bajingan ya kumpul karo bajingan. Nek kumpule karo wong ngaji ya bakal karo wong ngaji. Niku lho nek arep ngerti. Dadi delok mawon kumpulane napa? Aning kumpulane kecampur. Mergane nang donya. Ya kerep iki kerep apa? Kerep campur karo wong edan apa wong waras? Ngaten. Masane iku engko nek tekan ayat wamtazul yauma ayyuhal mujrimun niki wis ora iso polah. Sing apit misah, sing elek misane nang donya iku saged sedaya kumpul ala apik dadi siji saged. Nek tekan wamtazul yauma ayyuhal mujrimun. Orang mujrim lacut minggir. Tato-tato minggir. Wong-wong edan minggir. Sing wong waras kumpul dajiji. Niku nek arep ngerti. Besok akan terjadi seperti itu. Wamtazul yaum ayal mujrimun. Saiki iso kumpul ala apik dadi siji saged. Ning sok mboten saged. Kumpul besok ya bisa nah pada masa tapi setelah itu akan ada wamtazul yaum ayal mujrimun. Mesti besok akan digolong-golongkan. Mulane nang kon hadis Nabi wong iku bakal dikumpulke mitur kumpulane nang alam dunya. Yuksyar ma umaman habah. Nang dunya senenge karo apa? Kumpul karo wong ngaji ya sok kumpul karo wong ngaji wa aling ibadah ya karo wong aling ibadah. Fa mimma yukadibu bi ayatina fa yuzaun. Besok bakal dikumpulake ngono ngopo kok donggorake ayat-ayat Gusti Allah. Nah, ida ja'u qolak akadam di ayati walam tuhidu bi'ain mah amada kuntum tamalun. Nalika wong-wong iku padha teko dikumpulake, teko nang pemeriksaan amal. Terus ngendikan Gusti, akadab tu bi'ayati, ngopo kowe kok ngorohake ayat-ayatku? Iki nek nalika wis dikumpulake, teko nang pemeriksaan amal, nanti akan ditanya oleh Allah. Tembriku ini sing termasuk ketar-ketir, gitu. Tempat pemeriksaan amal niku. Ngopo ora percaya karo
ayatku. Walam tuhil biya ilma, padahal kowe orang ngerti isi-isine Al-Qur'an. Wis orang ngerti, orang ngaji. Atau batu niku. Oh, kadang-kadang ngaji, men kadang-kadang sumpeli karo Gusti Allah. Budang batan. Ngaji niku mawon ana sing oleh pitulung, ana sing ora. Ora kuwape wong ngaji ngene, gare ndelok niate dos pundi. Ana sing nalika ngaji iku tetep dibumpeti karo Gusti Allah atine. Maksude dos pundi? Wis dielekno ning tetep atike mbangkang regara ming cocote mukti sing ngomong kok. Aja kemasah cocote kula, Quran dawuh. Kula rak ming ngan meneh pengendikan Allah mawon. Nek ora seneng karo kula upamane ora apa-apa sakarepe iki urusane panjenengan. Nek masalah iki urusane dawuh-dawuh agama Islam. Iki nek ora digatekke termasuk wong sing dikunci karo Gusti Allah. Amalane kon kodene Nabi Musa niku sampe ndungake ampun robana mis ngala napa niku ala amwali mboten nggih. Ya Allah, hancurkanlah harta-harta kaumnya Fir'aun dan lainnya. Ah ngoten niku. Merga napa? Pun kaum Fir'aun menika Gusti dikunci mawon atine ampun sampe iman kali panjenengan. Dikunci mawon sepatas buatan iman kali penjenengan mangki kesan penjenengan lenik sok sangat apa dok moniki ampun percaya kali ngomongnya mukti rangat itu aja pun ini dikunci mawon hati ini ben jengkel kali mukti kunci mawon hati ini ben ra percaya ben sampai mati aku ben siksa ini lebih gede niki podo mawon biar ono saat niki mesti onten ngoten iku. Lama-lama ini kalau matur saya bicara masalah agama, okay? Apa yang saya sampaikan ini masalah agama. Tadi nek keterangan Quran ojo sok maitu wamtazul yaum ayyuhal muj sok ke bakal pisah-pisah nang kene iso kumpulan nang wedok tegese apa ape sing Allah padha ning sok ra iso nek tekan mangsane wis minggir mujrimun minggir. Sing apa apik dadi siji. Nah, ngoten. Wa maqal qulahi bima dalam fa'lan dikun. Estekan terjadi kaya ngono, iki engko ucapan iki ora ana. Tegese wong iki ora iso ngucap nalika dipriksa amale karo Gusti Allah. Aniki cara nangan al yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Terus napa? Wa tashhadu arjuluhum bima kanu. Nah, niku lho mengko nek arep ngerti. Lesan dikunci, tangan lapuran. Ya Allah, kalau nanti ngemek susune wong. Omong. Tau gratel. Sikil ngomong, ya Allah, kalau tau njejaki bokonge wong, tau. Sok nang kono lapuran dhewe-dhewe. Fasatat kuruna makulakum kula matur kaya penjenengan teniki sok jenengan bakal kelingan. Untung aku gelem ngaji, untung aku ngurungokke pengajian. Jur aku nglakoni, nek aku ora ngaji kaya ngopo? Ora ngerti dina kiamat, ora ana persiapan mati. Fasatat kuruna makulu lakum wa fawidu amri ila Allah. Kula sing tak aturke niki Quran. Artosi dos budi. Penjenengan kabeh besok bakal inget, besok wis mati bakal kelingan. Apa sing tak aturke nang penjenengan? Oh alah tujono aku kok ngaji. Oh alah tujono kok aku jengkel sengit karo mukti dadi aku nang neraka. Gitu. Engko bakal krungu jenengan lek sok cenceng-cenceng-cenceng ku iba krungu. Kula matur iki wis tak elike apa ora? Sapa kang ditakono? Apa kowe biyen reng tau ana sing nekan ngenmu? Sampun. Ha terus, nggih kadang-kadang niku tak gatekke kadang-kadang mboten. Lah ya kuwi. Atau sampe sok getun iki besok ora ana saiki saiki getune enggak. Sok getun niku. Mula kula ngelikke, mari siapkan bekal wa tazawwatu fa inna khairaz zati taqwa. Nggih kan? Sing paling bagus iku napa? Sangune tak
Sangune mati sing paling bagus napa? Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa. Golek osong kabeh supaya apa? Besok ben enak lan kepenak. Lah sangune sing paling apik apa? Ora ana liya gejepot takwa dateng Gusti Allah. Aniki kula namung sekedar ngelikno. Tadi ini ana wong sing isih gedunya banget supaya ben sadar. Masalah kula pun ngelikke niku jenengan sadar to mboten monggo-monggo. Kula ora kok njaluk supaya jenengan ku percaya kali kula. Ndak sama sekali. Sampar seneng kali kula nggih monggo, sengit nggih monggo, percaya monggo, ora nggih monggo. Tadi saya sampaikan nek cara agama ilmu yang diterima oleh seseorang harus dikembangkan di masyarakat. Tegese sing ketitipan ngelmu lho. Sing ketitipan ngelmu iki kudu dinaikin nang masyarakat sing butuhke. Mengko wong Islam mesti butuh karo ngelmu agama. Upama kanjenengan kok rawuh ora ngateke, iki urusane panjenengan. Dadi kula namung sak madya, ngoten nggih? Sak nerangke nang masyarakat jangan mudeng apa ora, iki urusane panjenengan. Mulai kadang-kadang kula terang yang ana sing ra mudeng, mergo apa nyambi ngantuk. Ya ana, ya ora apa-apa mbah ngantuk-ngantuk karepe dhewe, nggih. Para bapak sapa ibu ingkang minulya sedaya. Amin. Pun saniki kula teruske bulan Saban, nggih. An Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam man shoma min Sya'bana yawman harmallahu jasadu ala nar wa qala alaihi salatu wassalam man adama Sya'bana wattaqallaha wa amila bi tu'atihi wa masaka nafsahu an ma'siyah wa fara wa dunuba wa amanahu min kulli ma yakum min fidil kalbalaya wal amni kulliya. Gusti panuntan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wong sing ngegungake bulan Sya'ban bulan iki nggih, orang yang menghormati bulan Sya'ban wattaqallaha dan takwa kepada Allah wa amila bidu'ati dan ngamal taat dateng Allah wa amsaka nafsu 'anil maksiyah mencegah dirinya dari melakukan maksiat ghafarallahu dzunuba wa amana wa para wa dunuba wa aman min kulli ma yakun min tilka sana. Allah akan memberikan ampun kepada mereka dan memberikan keamanan sentosa dari segala malapetaka di tahun ini dan dari segala penyakit. Maksude wong sing gelem menghormati bulan Sya'ban, wong sing mulyake nang wulan Sya'ban kelem takwa karo Allah, ngamal taat dhateng Allah, mencegah dirinya dari maksiat, arep ngelakon maksiat rasido di ngapura karo Gusti Allah lan diparing aman mingkuli mingkuli sanatin mingkuli maya kurfitir kasanah mila balaya, diparingi aman saking balae Gusti Allah. Wonten ing menika taun diparingi sentosa aman wal amrodi kuliah dan penyakit segala penyakit. Penting to niki nggih. Carane lek mulyake dos muni nang wulan Sya'ban menika bikasrati siam ngokeh-ngokeh ke poso. Wah jan abot nek poso niku nggih. Nek poso niku janjene kula niku seneng mewah gawe lek lesu. Nggih to. Nggih, badan. Oh, ya panjenengan watek iki puasa kelesu. Nah, kula nyuwun kali sanget jamaah anaja, pengawasan anaja sak bisa-bisa ora kitung pisin puasa, nggih? Saleh napa? Ngilingi hadis Nabi, nek arep kepengin ora haus, besok ora ngelak, ora ngleh, mulyakna wulan Sya'ban. Rejeb sing puasa sampun, Sya'ban puasa, ora kitung pisan puasa. Syukur sampai rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Wong sing gel mulya ke wulan Sya'ban
kejapa wae diparingi napa slamet saking bahaya, slamet saking malapetaka, slamet saking bencana. Niki penting lho niki nggih. Sekarang musibah kata mboten? Kata. Tapi tidak akan berhenti. Ingat kamu, musibah itu tidak akan berhenti. Setiap hari pasti ada musibah. Cuma kita itu semoga diberi keselamatan. Diling-iling, saya sampaikan, musibah itu sekarang terus menerus. Dunia itu kalau sudah tua seperti ini, Gusti Allah ngerusak dunia, kayak orang kok sekaligus, enggak, sekolah sitik. Kono-kono-kono sekolah sitik, sekolah pinggir-pinggir. Kayak gempa, kayak kobongan, macam-macam. Mana yang kemaksiatnya banyak, kemungkaran banyak, ikuti disik ke. Mulanya yang harus dikongkan, kemungkaran-kemungkaran, perzinahan banyak, riba banyak, iku sing dihancur disik. Teling-iling. Jadi musibah itu sekarang ono terus. Mula upama kan jenengan meresani TV, kono-kobong, iku ora kelakon leren, ngandel amun. Ora kelakon leren. Cuma mengundi dhewe iki giliran iki kapan? Muga-muga aja. Mula sak bisa-bisa mulyake wulan Saban, bisa muga-muga paringi slamet. Ngoten nggih? Insyaallah, kebakaran enggak terjadi insyaallah. Kebakaran ora. Kelep banjir kebanjir insyaallah ora paringi aman nggih. Sing penting lek nglindakke utawa lek mulyake wulan Saban sing ikhlas. Jadi, dering-eling Allah itu nek menghancurkan dunia, ngerusak dunia iki saka sithik. Kaya dene menungsa tukul rambuté ra ara krasa to niku. Upama krasa kaya ngapa sakit napa mboten? Sakit. Niki saka sithik. Ora krasa. Iki ya ngono. Wong supaya inget, ngapa ya kana kok musibah. Eling. Iki lek arep rusak dunyane iki lek hancur kaya ngene iki. Nanti pas semuanya akan blek. Nek wis merajalela, kemaksiatan sudah tidak bisa dibendung lagi, tidak bisa dicegah, sudah itu hancur semua. Nah, mula tak kaya ngerti sok bakal ana terjadi angin sing seperti ini, akan gelap gulita di masa 3 hari ana dinungku sak usih muncul. Apa? Tabah nggih. Ana sing suasana abang, suasana kuning, suasana hitam gitu. Kan kok bakal terjadi. Engko muncul hari itu nanti suasana akan merah. Suasana dunia niku abang. Lebar abang kuning kuwabe sak jagat niku. Lebar kuning apa ireng? Nah nek kok ngene iki wis ngati-ati. Glek nek insyaallah sampean ra menangi. Nah sampean apa mau ngerti ning ra menangi ya putune sampean. Nggih to nggih, bumbuan. Anjur engko kulo tak terangke. Sadurunge matahari terbit dari barat, engko akan terjadi malam yang panjang sing kira-kira telung bengi. Iki donya kok peteng dedet. Apa dene kaya ngene iki kok ngaji pernah to niku Ahad peteng? Pernah mboten? Iku wis dabani. Karo Gusti Allah, kaya ngiki lho anak kiamat esuk. Teko jujur kok esuk kita aturane padha kok malah peteng pitik petok rakarang karuan peteng pet terus padang malih gitu. Lah sok iki kok ngono kene peteng terus sok telung bengi kira-kira telung bengi nek wis telung bengi gek selanjutnya. Ah mboten namung kula namung ngemutaken dhateng panjenengan lek do ngaji ki bener-bener sing ikhlas nggih. Perlu nih ben kena kanggo sang omah mati. Donya ki dipikir ra ono enteke. Nek ora ora dibarengi nrimo ora wareg. Nggih menungsa niku terus terang mawon. Nek gurun dipuasek ora nrimo. Wis kuarep ngene karep ngene. Wis titeni mawon, ora kelakon nrimo. Bisane wareg kudu nrimo. Ni nek saya ngongso, naudzubillahi min dzalik. Nanging wong zaman akhir nek donya wis tuwa meh kiamat ki ora ana, biasane wong mesti napa? Ngongso donya titeni mawon. Ora ana wong ora ngongso donya. Kejaba wong sing oleh pitutuhe Gusti Allah. Nek panjenengan wong oleh pitutuhe Gusti Allah ora kelakon ngongso. Ngandel. Angger sesuk iso ngongso, ya sampean debat. Nek ngongso kene tak ge golek ge nyarutang kok mau dikepiye to?
Riwangi ngongso, we ora oleh apa meneh ora kong ngongso. Ngono to? Asak karepe are urusan ngono. Mulane nek utang ki ora semangat akeh. Wong mukmin kok ndek utang ki ora iso mlebu swarga nek urung disarutangi. Ayo. Nggih to? Iki wong sik do ngaji ki do ndek utang akeh doan. Aku dene ngene ndek utang ora kan? Kula senerangan gitu, wong iku wong mukmin, wong sing mati husnul khotimah iku ra ana loro. Nek wong sing mati suul khotimah harga mati titik. Harga mati apa wis jelas jahanam. Ni nek wong sing husnul khotimah jenenge wong husnul khotimah ki orang yang pungkasane bagus. Mati membawa lah wong mati nggawa iman iku ana werna loro. Siji wis ora duwe dosa, wis di ngapura Gusti Allah. Iki penak. Asih nomor loro, mati nggawa iman nanging isih nggawa dosa. Mbah dosa karo Gusti Allah, mbah dosa karo menungsa, isih duwe dosa. Ha iki. Ha terus apa meneh? Mati dosane ijeh. Hurung oleh pengapuran Gusti Allah. Utangnya isih hurung dibayar. Iki wong mau ora iso mlebu swarga nek sedurung disarutangi. Bila kalau ngelikke aja pisan-pisan mati isih duweni utang. Aja pisan-pisan mati isih duweni utang. Cukup mati wae muga-muga diparingi husnul. Iki wong husnul khotimah iki nek jendhe utang, iki urung iso mlebu swarga mu'allaqatun baina sama'i wal ard. Isih dibelenggu, isih dinapoan iku jenenge ditunda. Urung iso mlebu nang swarga. Cukup cara hadis Nabi. Wong iku wong mati syahid. Wong mati syahid ku nang kuburan iku dijamin rezeki saking swarga. Wong mati syahid. Syahid perang. Wala tansabannal ladina kutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Diparingi rezeki. Wala tansabannal ladina kutilu fi sabilillah. Jangan kau anggap orang mati dalam sabilillah dianggap mati. Wala tasmalat yang kutubi sebelah amwan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun, bahkan mereka adalah hidup di sisi Allah, diberi rezeki oleh Allah. Wong mati syahid nang kuburan iku diparingi rezeki saking swarga. Iku enek dhewe utang nek cara hadis Nabi masih diiket dibelenggu. Apa meneh sampean ora mati syahid, matine sangit. Nggih to? Aniki, niku wong mati syahid. Asejene syahid laut, perang-perang laut itu puape bebas karo Gusti Allah dibebaske cara hadis Nabi. Wong mati syahid perang karo wong kafir ning perang nang laut, iki bebas, utang barang wis disarutangi karo Gusti Allah. Nine upama kok syahid-syahid perang nang donya tok ora nang laut, iki tetep sing utang tetep masih ditanyakan. Dadi mula sing paling penting wong iku kapan mati sing kudu ditakokno duwe utang pira karo sapa. Aja kemimil arep telung dina nyewu. Iki lamar ora sing wajib. Sing wajib kuwi didhisikno. Bapakke nduwe utang pira, ninggal salat apa ora? Nek utang-utang karo sapa pira nek utang? Iki nek sing ra ngerti iki bahaya. Mula nek duweni utang supaya ditulis utawa pesen karo wasiat karo anake. Aku ndek utang iki semene. Aku anak sing nyar utang nek kaya ngono. Nek upama arep wani dhewe ngono teko ra semang wasiat teko mati meneng ayo ku ben disiksa karepe dhewe niku. Nggih to? Ane muga-muga kula jenenge sedaya bebas dari hutang nggih. Ojo sampai ora dipikir. Tenan iki lho. Iki barang sing penting tenan iki. Bismillahirrahmanirrahim. Man shoma min Syaban ayyaman harramallahu jasad wala nar. Wong sing poso wulan Syaban sedina harramallahu jasad wala nar. Awake diharamke mlebu neraka.
Seneng napa mboten? Wong sing poso wulan saban sedina awake diharamke mlebu neraka. Berarti mlebu? Apa ya bener tenang ngene iku? Bener. Ning sing dikarepke kuwi haram mlebu neraka sak lawase. Dadi nek upama ana wong gelem poso wulan saban sedina rong dina telung dina bagus. Apa ikulah jangan sunat gerposo diharamke mlebu neraka saklawase. Dadi mlebu neraka sedelok oleh. Ngerti badan? Sing ora saklawase niku napa? Sing saklawase sing niku lho. Poso saban haram mlebu neraka iku sing dikarepake napa? Ora langgeng nang neraka. Terus diharamke langgeng. Ana sing ora paham niki nggih. Ana sing ora paham. Ora paham ya teko luweh poso ngono pokoke. Sing penting upama nang neraka ke sedhela. Ning apa kira-kira kula jenenge esuk iki iso mlebu swarga sing tanpa hisab? Insyaallah muga-muga ngono ya. Muga-muga. Ning wong sing mlebu swarga tanpa hisabke wis ana itungane. Wong pira? 70.000. 70.000 didum sak jagat. Uman para sampean. Iki meh wong 70.000. Lajeng Rasulullah matur kalian Gusti Allah. Ya Allah, mbok ampun 70.000. Mbok tambahi to Gusti. Tambahi. Ya, ya 70 ping 70.000. Terus saben wong siji bisa nyapati wong 70.000. Ha niku rada longgar. Ning kuwi wae awak dhewe mbok uman mbok ora. Ha wong sak jagat e. Nggih to? Sak jagat iki wong berapa triliun? Wis ora ana itungane iki. Ha sampe nek arek kula jenenge suka ngarep arep mlebu swarga tanpa hisape kaya-kaya ki tangeh. Nggih to? Are ngaji wis weruh lanang wedoan. Wis dosa. Wis ora iso. Nggih mboten? Wis paling ora iso oleh pokoke oleh pengapuran Gusti Allah wis alhamdulillah. Iso mlebu swarga wis alhamdulillah. Nggih mboten? Upama ana wong ngomong, pokoke kelem dikir swarga tanpa hisab kosek. Sing ngomong iki sapa mbileng po? Sapa wong dikir gelem mlebu toreka mlebu swarga tanpa hisab endi dalile? Deling-eling. Wong iku nang alam donya ana godaan setan. Setan sing ganggukke ora kok mung isih urip tok nang donya tok mboten. Selagine roh itu masih ada di dalam tubuh, setan akan selalu mengganggu. Dadi kapan ati ke eling Gusti Allah, setan mundur. Nanging nek atine ki lali karo Gusti Allah, maju meneh. Moko oke elinge apa oke laline? Nah, oke laline mesti dikuasai se. Lah nek ati wis dikuasani setan, ngati-ati. Ora kelakon setan karo nuduhke nang barang sing ben ora kelakon. Mila kula ngilekke khususe nang awak kula piyambak. Oke yo he mukti, oke yo sing eling nang Gusti Allah. Dapure muti men turu wae. Ratu eling Gusti Allah. Anjur piye? Setan ganggu terus. Ha semoga-moga mawon diparingi eling, ngeta nggih. Sing kula nyengga sedaya muga-muga oleh okeh ilinge nang Gusti Allah. Paham saya nggih? Dilatih mawon. Wong sing okeh ilinge Gusti Allah iku bakal didadekke kekasih Gusti Allah. Wong sing okeh dikire wong okeh ingete nang Gusti Allah bakal didadekke kasih Gusti Allah. Wong kekasih Gusti Allah ki ora bakal mlebu neraka. Paham mboten? Wong sing disenengi Gusti Allah ki ora dilebokke neraka. Iki ngendikan Nabi. Ngendika Nabi, wallahi la yulqillahu habibau finar. Demi Allah. Ngendikan Nabi, demi Allah. Allah iku arep ora nglebokke kekasihe nang neraka ora. Aku pengen dadi kasih Gusti Allah apa ora? Nek kepengin dadi kasih Gusti Allah ya dadi
okeo dikir nang Gusti Allah. Akhirnya keren yang mau tisu, wah dereng sakit. Amung bareng-bareng kalian jenengan mawon, sak bisa-bisa ngeten nggih. Latihan jenenge ngaji. Ora ana kok aku luwe istimewa ndak. Nek sampean ngarani kula luwe istimewa, salah. Kula isih padha karo panjenengan. Turune padha, mangane isih akeh. Ngombene akeh. Mangan isih 5 piring, 8 piring. Isih akeh. Nggih mboten? Isih akeh. Metu isih biasa. Ajeng napa? Tasih padha. Amalan itu mereka saling eling tineling. Ngeten nggih? Kula ngeleke kula, ngeleke panjenengan sedaya. Aja sok do rumangsa awake wis suci salah. Rumangsa akeh dosane, rumangsa akeh salah. Aja sok nganggep nek awake wis suci, aja salah, nggih? Sing akeh dikirim mawon, akeh istighfare supaya oleh rahmate Gusti Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Man ahabba qauman bi ikhlasin fa wa fi zumratihim wa lam yamal amalam li fudhi taqarrub bi maqlubihim. Wong sing seneng karo wong liya kanthi ikhlas. Antara murid karo guru seneng karo guru kanthi ikhlas. Fa wa fi zumratihim besok bakal dikumpulake karo gurune senajan ora padha derajate. Senajan ngamale ora padha. Mergo apa? Li thubuti taqarrubi mergo atine cedhak karo gurune gelem ngamalke ilmune. Dadi sapa to sing cedhak karo gurune? Ora kok sing kenal, sapa sing gelem ngamalake ilmune? Senajan ngaji te mriki ora weruh mukti. Ora weruh dapure mukti, ngaji nang galengan nang ngisor gedang. Nang bogolan. Upamane, ora apa-apa, sing penting apa sing diaturke sesuai dengan Quran hadis iki dilakoni, ikulah sing cedhak. Sing koyo ngene iki sok bakal dikumpulke fa wa fi zumratihim, mereka akan berkumpul bersama mereka. Tegese murid-murid senajan karo murid karo gurune iki ora sing ora padha pamini. Iki tetep sok bakal dikumpulke satu golongan. Ngaten nggih? Senajan ngamali ora padha. Ora padha. Mergo apa? Atine, cedhake atine. Aku atine mergo nalika ngaji sok ngamalke dawuh-dawuh Gusti Allah lewat guru. Paham mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, in aratum rohah waqtal maut wal alsyi wal khuruj mal iman manajan nasyaitan fahtar madi syuhur kullaha bikatul siyam. Nek kepengin waktune mati penak, waktune mati sakaratul maut kepenak, tetap bareng karo iman, iman tetap digawa selamat saking gangguan yang setan. Ini kisim penting, selamat saking gangguannya setan. Siapa sih yang kepengen mati kepenak? Mati kepenak orang ngelak, orang ngelih, selamat saking gangguannya setan. Fahtarimu hadis syur mulia'na bulan Sya'ban menika. Gampang, mulia'na bulan Sya'ban menika. Nganggo apa? Bika tertisiam syukur akeh puasa nih. Iku carane mulyake wulan Sya'ban. Kejaba ana selawat laliyo-liyo niku. Lah khususe puasa wulan Sya'ban niat menghormati bulan Sya'ban. Mergo Sya'ban iku kanggo litakdimi Ramadan, untuk mengagungkan bulan Ramadan. Paham nggih? Hari iki mungkin sing aseso nerangke termasuk napa batale Ramadan, batale poso, nggih to nggih? Fadile poso iki rak wis suwe ra tudomongake. Insyaallah lali nggih. Biyen lali saiki ra ngerti. Ayo wis. Ayo melali ke mengeleki iki ngicipi sik iki Sya'ban sik ngiling Sya'ban. Iki mulai ke Sya'ban sik sing pokok Sya'ban. Kok sithik nek wong kadem ku malah putah kabeh nggih. Kok sithik amal ke kok sithik. Iki bulan Sya'ban nggih. Apa kon mulyake wulan Sya'ban nek kepengin matine penak, ora diganggu setan. Delingene lho. Setan iku nek ganggu tekan mati lho. Kadang-kadang wong sakit diganggu setan kok. Wis to, setan mendo-mendo menungso. Kowe ngaku aku Gusti Allah. Engko kowe bakal mari. Oh iya, ha wis musyrik.
mati wis ora iso nang swarga. Wis ora usah muni yo. Kowe ngiyakinke nek aku sing dadekke sembuh sakitmu. Teko mantuk, tek. Wis musyrik. Coba bayangke, mulane supaya kita selamat dari gangguan setan, kita tetap membawa iman, mati tetap membawa iman. Muga-muga kita waget nindake siam Sya'ban, nggih? Sesuk saged puasa mboten? Rakitung pisan puasa, niate napa? Mulyake wulan Sya'ban, menghormati wulan Sya'ban. Diniat sing apik nggih? Soale apa? Iki barang penting. Wah, apa iki mesti nglakoni arep mati. Sing penting niku lho sangune mati niku napa? Ngajin termasuk sangune mati mboten? Nggih. Ketoke ra le apa-apa jenengan. Nanging iki kena kanggo sangune mati, ganjaran ki esuk bakal dijelmakno. Saiki jenengan ngaji temen iki ora ana apa-apa rasane iki apa? Min teko nang kuripan ngrungokke tok, bali yo lali. Ngateko ngaji bali lali, teko ngaji bali lali, teko ngaji bali lali, min kok ngono wae. Kok ra jelek-jelek ngono. Nggih to? Mergo oleh pituduhe Gusti Allah. Apa ngono paling kewajibane wong ki ngaji. Nek pinter ki ora wajib. Lah ngono to? Wajibe napa? Ngaji lek pinter ki ora wajib. Pinter ki sing pinter ki Gusti Allah. Dadi masalah aku tak eling-eling mukti ki nek nerangake kaya ngene iki kok kaya aku wis paham. Angges metu saka kene iku mesti lali. Ngaten to? Sebabnya ngerti menungso. Menungso ke panjen panggonane napa? Lali karo napa? Salah. Al insanu mahalul khata iwan misan lali. Dadi menungso ke panggonane lali karo salah. Nek ora duwe lali, ora duwe salah kudu menungso. Ana wong kok aku mung aku ora tau salah, aku ora tau lali. Ha entok. Sembleh wae ra wis. Mesti kudu menungsa, ora waras niku, mesti wong edan iki. Jenenge menungsa ku mesti duweni lali, duweni apa? Salah. Paham saya nggih? Aku ora ngudhoke poso lho nggih. Mung apik poso wulan iki sesuk apa kapan sak legane. Syukur puasa ku kabeh, syukur alhamdulillah. Ngaten nggih, nek ora rapopo. Ning lek poso diniati sing ikhlas. Ngertas saya nggih? Dadi nek poso mung asal-asal ora lek ganjaranku. Lek poso wae diniati sing ikhlas, mripate ya disudo. Ngerti mboten? Matane kok disudo kuwi piye to? Maksude mboten ngertos mboten? Ya lecelelean lah gampangane lho. Iki ra ngono sampean lho nggih. Niki kula nganu awak kula dhewe. Kula ngandani awakku dhewe. Muti nun, aku ngono. Iki wulan Sya'ban. Matamu aja pencilakan wae. Bojomu wis telu. Ayo rekane nek tambah-tambah siji lak lumayan. Ayo wong sing ora pirang-pirang nggih. Kok malah sing ngene telu kok jek janjane ra ya ina mboten bojone telu kok jek pencilakan wae ra rupane ane kene alasane wong ndi mata ngono ya ora sak bisa-bisa wonten ing wulan Sya'ban menika ora ming poso tok poso ya mripate poso mau nglanang karo wedok ayu rada merem siti ning aja merem-merem ane merem-merem rapih merem sithik lho. Iki sing taat napa tak elek kene iku sing wong sepo-sepo nek enam ngono ya karo ya padha wae. Apa nek enam ngono kalu angel gitu. Nek wong sepo iki apa kira-kira ngono. Wong sepo iki wong nafsune je ana. Dadi aja ngono semakin sepo iki mesti saya kusuk urung mesti. Dadi wong aja sok ngono lho. Tak kira mbiyen ngeten. Nek uangnya nek wis tua ya lemah lah, tidak punya keinginan macam-macam. Mandang aku ngelakoni tuwa ke orang.
Nah, jujur mawon. Anjur piye? Agane sithik-sithik wong ana ngelmune ya ngerti, oh. Nek wong tuwa tetep sing duwe nafsu ngene-ngene oh, nek ngono ya wis. Kurangi. Ngaten nggih? Ah niki cara iki khusus wong sing sepuh-sepuh sing wis umur 50 munggah kuwi lho. Sing wis mingkri-mingkri sing wis dak 3-4. Nah, nggih kan? Niku sak bisa-bisa rada mengurangi. Senajan wis duwe bojo ngurang ana melek pencilan karo wong jaba. Iki sing tak omongke mukti lho. Ora sampean ora kok pakaji Padang bareng ora. Masyaallah, napa male nek muni napa niki arep muni meh pemilu ngoten nggih. Kumpulan, lanang wedo, walah, masyaallah. Panjen dalan nang swarga iki panjen ya ngono kae lah. Khufatinar. Bisyahawat. Dalane neraka iki panjen menarik. Nggih. Nek dalan swarga itu sangat tidak menarik. Khufatil jannah bil makari. Dalan sing nang swarga iki ora disenengi karo nafsu. Nafsu gak seneng. Ini nek dalan sing nang neraka iki gampang enak nyenengke nafsu. Apa wae sing dadi dalane nang neraka iku nyenengke nafsu. Ngertos nggih? Apa saja yang menjadi jalannya ke neraka itu pasti menyenangkan nafsu, itu pasti. Nek sing dadekne nang swarga iki mesti nafsu ra seneng. Salat bengi nafsu gak seneng. Tahajud bengi ra seneng. Senenge nafsu apa? Tulu kemul rapet. Kelon. Kelon lapo kelon ya, ora ngerti kelon-kelon apa. Ngerti nggih? Dadi upama arep tangi gasik niku wis arah-arah mergo nafsu. Dadi nafsu terus mawon. Mulai kula atur pisan. Nafsu dan agama itu bertolak belakang titik. Nafsu ngejak seneng-seneng nang alam donya. Agama ngejak seneng-seneng nang akhirat. Gari kula jenengan sedaya sakniki ajeng dos pundi? Kula ngelike nggih. Sing gawe donya sinten? Donya langit bumi sing gawe Gusti Allah. Ngelmu agama, ngelmu umum. Saking budi. Seko Allah, kabeh seko Allah sing disenengi Gusti Allah ngelmu agama. Mula nek ana wong sing ngamal akhirat disenengi Gusti Allah, mergo Allah iku seneng karo ngamal-ngamal akhirat. Nek ngelmu donya iku ngelmu sing disenget Gusti Allah. Ning oleh diambil sak perlu. Kanggone wong Islam kena mengambil ilmu dunia, tapi hanya sekedar untuk sarana mazraatul akhirah. Dadi ngelmu dunia kena mawon diambil ning kanggo sarana mazraatul akhirah. Ora kok sak puang pun pinter sak uman metite sampe lalagi karo Gusti Allah. Wong iku nek akeh pengertian ning ilmu dunia, lengah dalam ilmu akhirat iku dengan dibenci oleh Allah. Wong sing ora pinter agama Allah ora seneng. Allah senenge apa? Wong sing pinter agama ora ngerti umum rapopo. Ngerti umum rapopo asal ilmu umum iku digawe wasilah lantaran kanggo sanguning pati. Ngerti nggih? Adunya mazraatul. Ah niku ngelmu dunya ki apa to? Ngelmu sing dadekke lali karo Gusti Allah iku ngelmu dunya. Ngetos? Ilmu dunya ki apa? Ngelmu sing dadekke lali karo Gusti Allah. Nek ngelmu akhirat, ngelmu sing dadekke eling Gusti Allah, dadekke cedhak karo Gusti Allah. Mula nek wong sekolah tok zalim. Wong sekolah tok ora gelem ngaji, zalim. Mergo apa? Wong Islam seharusnya mengutamakan Islam. Tidak mau mengutamakan Islam, itu dolim. Mung sayang kau yang ini kerana si wanita nerangke. Cetam badan. Aneh. Wong Islam mengutamakan sekolah, itu aneh. Bakal ngaji. Wong Islam itu harusnya mengutamakan ilmu agama, ilmu Islam, orang ilmu umum, ilmu umum mak ilmu wong kafir itu. Yang sayang
wong Islam dhewe sing salah. Nah sekarang orang Islam tidak mau mempertahankan Islamnya. Upamane kiai-kiai wis donono saiki Islam sing ngaras ngurusi Islam ke sapa nek ra wong Islam. Dadi wong Islam kudu ngurusi Islam, aja kok mburu nafsu mawon. Mes sekolah umum mawon agamane keteteran iki salah. Mul kalau mau meni zalim, mergo apa? Wong Islam ku wajib ngutamake ngelmu Islam, ora ngelmu umum. Dumeh saiki ngelmu umum wah tegak nek ora pangkate apa jenenge ora titele gedhe, ora porem, ba porem nang neraka. Mergo apa? Ora gelem ngutamake agama Islam. Senajan bodoh urusan donya, ning akhirat pinter, ikulah sing dikarepake Gusti Allah. Pancen sing tak terangake kula niku, nafsu mesti ora seneng. Nafsu pancen gak cocok. Tapi tak terangke. Sebab apa? Nek ora tak terangke nang masyarakat, so aku dituntut karo Gusti Allah. Aku terangke nang masyarakat, masa sampat seneng utawa ora urusan panjenengan. Paham mboten? Sekarang kamu maki-maki kula. Sampan ra percaya kali kula. Sedelo meneh sampan arep percaya. Tunggu maine. Ora ngoten. Saiki sampan upama mok iki ngomong-ngomong ngene kok ora padha karo engko sampan bakal percaya. Saiki kena ora percaya. Engko jajal sampan bakal percaya engko. Apa bener wong Islam ki ngutamake wong Islam? Ngutamake ilmu Islam. Yo saiki kira-kira upama kok kiai ngutamake ilmu umum iki kleru apa ora? Kiai bajingan ngono iku. Nggih, mboten? Nek wong umum wong umumne kiai iki wong panutan. Kiai iki ngutamake ilmu agama. Nih ya kuwi ana kiai duwe anak dikon dadi kira gelem lah dadi ora enak. Ya wis. Wale-wale apa walana amaluna walakum amalukum. Sak bisa-bisa iki nang masyarakat iku kiai iki wis langka. Sing akeke kiai tahlil, kiai berkatan. Nggih to? Angger wis iso ngimami kiai, iso ngimami tahlil kiai. Ora iso maca kitab kiai. Iso maca kitab ning ora nglakoni ya kiai ning ora kiya-kiya ngono. Sing jeneng inama yakshallah min ibadil ulama iki selangka. Sing kiai-kiai wis langka sing kena dipercaya. Nah, termasuk kaya kula berani iki rapat e kena dipercaya. Nggih to? Apa mana kiai-kiai sing do nang pemerintahan? Walah. Ya Allah, tansaya nyewu nggih. Aku ora nyempet sapa-sapa. Kiai kuwi sabisa-bisa kan ngurusi ilmu agama. Dadi nek kiai kuwi nek upama kok dadi bangsa bupati barang ki ra luwes. Ilang kiaine. Nggih to? Apa meneh kok kiai dadi presiden, calon presiden wah kok ilang tenan yo. Iki aku ora ngopo-ngopo ku ndak kampanye ngono. Masyaallah. Aku ngomong masalah kiai, ora ono masalah sama sekali ndak ada kampanye. Yo men upama kok sesuk meh pemilu ten iki. Ah meh milih aku milih sing apik. Enten mau kok senajan kalah ra popo. Nggih to? Nah, jenenge masalah pemilu ki wong masalah politik. Nek politike ra ono wong ra jujur, wong jujur. Wong politike ya wong jenenge politik rekayasa. Nggih, nggih. Polisi ki akal-akal kok polisi apa? Politik, yo ngapura yo. Ono Pak polisi yang ngisor aku wah. Rangket aku nggo. Jenenge iki lho. Sampai tak terus, kalau ngilai ke mawon, engkau tekan pemilu ke sing tenang mawon, nggih? Saya mengingatkan, sing tenang, masyarakat sing tenang, arep milih sapa mantepe dhewe, ning kula tetep milih sing apik. Sampai lagi milih apik napa Allah? Nek upama kok Allah apik, Allah kabeh, loro kok Allah kabeh, goleki sing paling minim. Nah. Eleke kuwi. Sing okeh curange ra usah pileh. Lah ora ngono to. Mudeng mboten? Iki nek cara agama, cara kita. Ida napa nika? Ah. Apa jenenge? Ida ta'aradul mafsadatani ukhidha bi khaufi dararain. Ngoten nika. Upama iki cara kuwi lebih kiyah. Ya.
upama barang loro itu kontradiksi, apa jenenge? Tarut, tadok. Upama seneng kene ya ngene sing ngene-ngene. Ala kene ala. Goleki sing paling sithik alane. Ngono lho gampangane. Cara nyepeda ngeten. Aku nyepeda, sepedane dol reme. Nek kanan nabrak wong, kiri nabrak wedhus. Ah tabrake wedhus. Aja tabrake wong. Iki suane nek kudu nglakoni. Terus pilihane kaya ngono iku. Iki aduh reme dol. Wanan ngatem wong, resiko lebih berat. Antepke wedhus, bek mati. Rapopo. Ning tekse resikone luwih cilik. Nah saiki ngatem bijek sumur, bijek apa iku? Buk. Selokan. Selokan. Asing kiwa nah jurang, ambil endi? Angel tani ku. Upa mau mepet-mepete sing nang kanan iki nek ngatem buk dasi pecah. Upama kiwa ya ndase malah ora karuan, wong gurung karuan niku, jero niku. Ancur, kedua-duanya ancur. Ya ora milih to kok niku sanes. Nggih to? Ora milih. Ayo piye? Nek upama niki tak ngerti, kaya pandangan sesuk arep milih kuwi. Ini sing penting jamaah sing ngaji mriki sing anteng tenang nggih. Iki nek anteng tenang kepen dipaning gampang rezekine nggih. Men golek noblos sak karepe dhewe. Ning golek sing paling rada bagus. Loro kuwi diantara loro kuwi ana sing 0102 iki kira-kira sampel sing seneng endi iku pilihan dhewe. Tabloso gambare to nggih? Taplos yang nomor piro terserah sing paling sidik. Sidik apa nih? Elek. Tegese iku nek upamane iki nek cara wong nek negara oleh ngerti nggih. Nek wong Umar rapat yang ngerti. Jo are sapa? Aku ra jedheke. Aku tak noblos bojoku dhewe wae. Ngeta. Ning nek milih aku tetep milih insyaallah. Tetap milah ini sing tak senangnya aku sing oke curangnya ya gak gitu gak ya milah ya sing ora curang nanti rana pemilu rana curang pemilu kan mesti curang mesti ngapusi iya ini golek sing luwe sitik ngene lho karbe tadi dijiko bi'ahofin daroren dijiko sing luwe sitik oleh gawe melarat nang masa rakat mudeng dereng wis ngerti? Ah iki dicelengi dhewe-dhewe nggih. Aja milih sing kudu menang, aja. Milih sing apik. Milih sing napa? Apik. Ah sing apik niku napa? Sampeyan dhewe sing iso biji. Aku yo ora tugas kampanye, ndak sama sekali ndak. Kampanye karena ana gunane. Tegese bagi saya ndak ada palanya. Menggandeng pemilu ki merupakan kewajiban. Nek upama kok ala kabeh golek sing luwih sithik eleke. Nek panjenengan elek kabeh, ya mukae kanan jegur jurang, kiwa jegur. Ah, niku jenenge ala kabeh to nggih. Nek kaya ngono iki serasa sing milih. Mergo apa elek kabeh. Nene meng isih iki elek, iki apik. Golek sing paling minim. Golek sing paling minim eleke. Ngertos nggih? Sampun mudeng. Nek kiai kuwi nek upama dadi pejabat pemerintah sae napa mboten? Allah. Upama moti kuwi dadi presiden kuwi mawa saiki jenenge moti sisa mesti moti moti calang wis ngono. Iku ndak ngerti nek. Iki dasar iku lho nyontoke nang kitab Bidatul Hidayah. Ora nyontoke sapa-sapa. Moti kuwi nek dadi bupati kiai ini nono. Anane yo caleng mukti ngono. Ngerti mboten? Anek kok ngono iki ape pola kira-kira? Aja ana kaca. Aja. Iku caleng ngono. Maca selawat sing nggih. Allahumma
salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi ta'imatan bidawami mulki lahi rumah kese nyukur alis umedo nyukur alis ben tambah si nyukur alis ben koyo tanggal sepisan anggepe ben tambah ayune temenan iku haram lan uga ngabang pilingan gawe tato pangur untuk neyo pisan Allah sayyidina wa maulana Muhammadin khususnya sing tau nyukur-nyukur ben dok krungu nyukur alis ben koyo tanggal sepisan anggepe ben tambah ayune temenan iku haram lan uga ngabang pilingan gawe tato lan pangur untune pisan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ta'imata bidawami mulki lahi nyubal rambut nganggo rambute manungso padha uga dhewe utawa liya ben tambah ayu nanging ora sepira iku haram malah nambahi ing dosa Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi lahi salatan ta'imat bidawami mulki lahi lamun nganggo brongsong saking pola sutra asal ora bisa nyerupani ing rikma ora haram nanging pendapat ulama sing ap
ape ninggal iku malah utomong. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmila isolatan daimatan bidawami mulkilai. Dadi nyubal rambut niku haram nggih. Nek ora nyubal nganggo wig padha wae. Nyukur alis haram. Iki arep ora umum kiai ora do nerangke ya luweh. Pokoke nang kitab agama ki ngono kuwi. Masalah lek ora do nerangke mungkin lek ora lega. Lah iya, mula kula tetep tak legake. Ngaturi prisa anggar anu diterangke ngoten mawon. Sampun setuju ya luweh ora luweh. Sing penting hukum agama tak terangke nang masyarakat. Nggih? Nyukur alis itu ora kena. Njabuti alis ora kena, mboten pareng. Itu berarti ora syukur karo Gusti Allah. Nyemer rambut ya ora kena. Senajan uwane wis mabluk kaya gendruwo ora apa-apa. Ngeling ana lek mutek iki pirang-pirang tahun. Nggih to? Lek nunggu pira swidak tahun kok. Nggih putih mawon, suwe lho lek. Nek ming arep ngirenge sak menit iso. Lek mutek iki sing angel. Mula supaya menghormati karo wong sing uwane mabluk. Ra ngoten to nggih? Nyemir rambut hukume napa? Haram. Lanang wedok padha. Nyukur alis ya haram. Lanang wedok padha. Apa ana wong lanang? Ya ana lah. Ming sing akeh ke bangsa wong wedok. Nyuwun sewu nggih ibu-ibu nggih. Wong wedok niku nek dong cukur alis nika, kula wong lanang, wong waras. Nek weruh wong wedok sing nyukur alis nika diganti nggo potlot niku kula mlawedi. Donge iku kula malah seneng iki ora. Mungkin anggape wong wedok ben tambah cantik. Ning malah bagi kula kaya gendruwo. Nggih kok. Kula niku tau kalih kula terus terang tau weruh kalih bojo kula. Tau kula kok tak delok ki rada aku malah rada wedi. Ning ora dicukur niku, ming tambahi ireng sithik nang jentir. Kok malah kaya kancil ngono. Tak batin. Aku jo ngomong karo bojo. Jo, nun ngono. Jane biyen kae kowe iki tak tamatke iki rumoso. Kulo nggih perasaan kulo mboten enak kulo dipresani jenengan. Hamulane aku ngono. Iki ana. Ini ora cukur rambut lho iku. Ming ngekeki apa jenenge iki? Apa jenenge? Alis tambah sulam ngono wae. Tambah sulam. Mungkin ben ketok cantik ngono. Jujur mawon, wong lanang iki nek weruh wong wedok sing cukur alise ketok lek melenis niku. Lek nyawang mesti kok setan. Tenan niku. Upama kok bojone nyedak kok ngendi, mengkeret langsung wis. Ora sida tandang, wis mati langsung. Mulai aja pisan-pisan, nggih. Sing nyenengke karo bojo lanang. Aja sampai wong lanang digawe kaco. Alise dicukur, ganti potlot. Mandang kok denan kok gendruwo. Nah, gurune mlebu kamar karo bojo. Wis reso tangi teng ajeng atok. Ki nareng ngerti. Ngetos nggih Bu nggih? Leren nek cukur, sing do cukur leren. Wis kok panane iki ben syukur karo Gusti. Wong wedok nyukur rambut iki berarti ora syukur. Niku nareng ngerti. Aja sampe ndadekke mangkele bojo lanang. Aja sampe ndadekke ora senengi bojo lanang. Kecewa lho. Sungguh kecewa tak tercapai. Nggih to? Nggih mboten? Wong itu arepe mulu-muluane wis mengkere bojo lanange ya wis kecewa. Sing kecewa sinten? Wong itu mboten? Kabeh kecewa, susah. Aja pisan. Aja pangur. Cukur untu, apa jenenge iki? Cukur untu.
Alis, cukur alis, bodoli alis, ojo. Nyambung rambut, subar pakai wig, ojo. Hukumnya haram. Dering-iling, kalau ini terakhir hukum itu hukum. Haram, haram. Ini ora, ya ora. Jadi ini wong wedok. Wong wedok, tukang rias. Aja saiki nek ngrias nganten piye nenggon kuwi haram. Ah iki kan ana tukang rias. Masalah krungu oleh ora luweh. Hukum tak terangke sak mestine. Tukang rias nganggo napa nika? Wig. Ah nika. Angge nenggoni ngoten nika lek nenggoni haram. Gawe tato haram. Pangur untu haram, ben tambah ketok api haram. Tidak boleh. Nanti yang haram ki mesti nafsu rasa seneng. Nafsu ini kulo sampean khususnya nafsu ini wong wedok. Wong wedok biasanya sok cukur. Sok cukur apa? Alis. Sopo sok cukur? Menungsane di tak takon dulu. Dengeling ki? Haram. Ojo. Laren sisone cukur bingi-bingi rapopo wong ora ngerti. Rapopo, gawe tato ora ngerti rapopo. Nangis ngerti haram. Wajib diilangi. Nek wong gawe tato wong sing tatonan iku nek salat rasa. Nek duwe wong tuane mati nang kuburan wong tuane disiksa mergo anake nglakoni pelanggaran iku gawe tato. Dering-eling. Membuat tato hukumnya haram. Menyiksa orang tua. Wong tatonan nang alam donya, wong tuane mati, wong tua disiksa. Mergopo anake melanggar agama rupane gawe tato. Deling-eling. Saya bukan benci tapi mengingatkan pada orang-orang yang membuat tato. Nggih? Dadi niki wulan napa? Saban nggih. Wis ngelingke nyubal rambut kenging mboten? Pangkur untu? Nyukur alis? Ngabang pilingan? Mangan watu? Kenging mboten? Ah tedas ya kono pangan dhewe lho. Sisingkas. Mangkala bi syaban la ilaha illallah la na'budu illa iya mukhlishina uddin wa laqad kafirun. Kadallahu la ibadat al bisana. Wong sing ngucapake la ilaha illallah wa la na'budu illa iya mukhlishina uddin wa laqad kafirun. Ditulis karo Gusti Allah kadene ngibadah 1000 taun. Lanti lebur dosane 1000 taun. Senajan wong iku ora ana umur 1000 taun. Lanti metu saka kuburan kal komar lailal fajar metu saking kubur kadene bulan purnama iki nek gelem nang ngon saban ngucapake la ilaha illallah wala na'budut illa iya mukhlisi lahudin walau karihal kafirun sakit ke? Nek iso walan saban niku niku walan saban lho niku uraku al-malikul haqul mubin walanak butuh ilah iya al-malikul haqul mubin gak apa ini iki lho sing dingendikake la ilaha illallah walanak butuh ilah iya mukhlisina cukup mukhlisina aja ngono kleru mukhlisina lautin walau kari hal kafirun sakana to mukhlisina ngono antu ta bener iki salah aja dinut salah ki aja eling-eling nggih ayo muni pisan gas la ilaha illallah wa la na'budu illa iya mukhlisina lahudin walau karihal kafirun ditulis karo Gusti Allah kodene ngibadah 1000 taun. Dilebur dosane 1000 taun. Ora kata to niku?
intine supaya ben dadi wong sing apik, slamet donya akhirat. Donyane slamet saking musibah. Muga-muga kita paringi slamet sedaya nggih. Donya akhirat dadi ahli swarga sedaya, dados golongan ahli sholihin. Allahumma amin. Jeneng sedaya. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, asyarakul minhun budur mitla husni maraina qaduya wajah surur ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika, salawatullah alaik, anta syamsun, anta badarun, anta nurun, fawqa nur, anta insi ruwa ghaling, anta misbahu sudur ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Salat wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma qilana dunubana wa din ali masyikhina mimman lahaqqun alayna wal jami'i lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat hayya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan tiyang-tiyang kang semengo sekalian kula ingkang sepalan ingkang enem paring ngono tetep iman islamipun, paring ngono tetep iman islamipun, paring ngono tetep iman islamipun, paring ngono pangapunten dosanipun, paring ngono pangapunten dosanipun, paring ngono pangapunten dosanipun, paring ngono manfaat ilmunipun, paring ngono sukses cita-citanipun ingkang dipun ridani panjenengan sobi kanthi fadhlipun panjenengan. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan mugi para kiai, para ulama, para ulama, para kiai, umum alim, waketo bersatu padu, kena kami panjenengan, ilahi kalimatilah. Allahumma ya Allah, kita nyuwun dhateng panjenengan, jamaah kang semengos menika paringan rahmat sedaya, paringan wilujeng sedaya, paringan tentrem sedaya kan sifat rahmat panjenengan. Langkung-langkung tiyangkan dados kasih panjenengan kula lan sahabat yo kula dados kasihipun panjenengan sedaya wonten donya lan akhirat dados golongan ahli swarga sedaya dipun tebake saking neraka. Allahumma ya Allah, donya dhateng panjenengan yang semengos kalian kula paringan tentrem sedaya selamat donya akhirate tebakan saking siksa mentebakan saking bencana sing sifat rahmat panjenengan. Allahumma ya Allah, mugi negara kita
paring ana aman tentrem ayem masyarakatipun, sedaya pejabat pemerintah paring ana aman sedaya, paring ana pitedah sedaya sing ngersanipun panjenengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.